Tunggu lawang sampean ya. Iya, Mas. Nah, dirimu neng kene. Tunggu tarup. Nah, tunggu sajen. Sembrono tunggu sajen dene. Tunggu sajen nek awak bedingi lak kuat. Wong padha lho. Mampah tepi. Cah loro kuwi rono nek. Lah aku kan bojone lah masalah. Lah aku nek pengen ayo golek bojo dhewe. Yo. Wong bojo ki ya sing gedhe padha gedhe dadi anak-anak imbang. Lah nek aku goleke? Lah golek bojo ki ya sing padha kowe. Gedhe. Eh bojomu kan lakune ngene ngopo ta? Oh edan. Kena apa kae? Kena paku sik. Oke terote kena pomo mobil. Lanjut. Lanjut anu Mbak Krisna, ya. Mukianto
Ijal. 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 Jal masak bojo ijal. Mah aku mbek kowe. Lah ngapa? Aku anak-anak piye? Lah piye to? Aku manyul kok. Penting lak cantik. Cantik kok manyul. Alah, marai cantik yo iki. Oh iya. Manyul manyul dhewe. Cantik e, Bu. Nggih, Bu ngomong cantik lho. Bu iki wedi nek ngomong gak cantik. Lah piye? Oh nyawang wajahmu galak ngono. Ora yo, Mas. Nggih, Bu niki gualake metu jamak iki. Bojone mulih telatne langsung cincing ning arep lawang. Layang lae. Oh, lak bojomu yo ngono kuwi. Ora ana bojoku ki salehah. Mosok. Angger aku tanggap aku rame. Piye? Piye aku mulih tanggapan iki wis setane ngarep lawang. Wah, eloke. Nganggo daster. Terus nyedaki aku. Terus ngopo? Ngresake ora Mas mumpung jek anget. Ngresake opo? Ngresake wedang lho maksude. Iki nganggo jenenge sasi sepi aku ora tuku tanggapan. Ndak dino ki enek masalah. Ngopo? Aku ki mung tekok wedange por ngumpul langsung cincing. Wong lanang wedang kok tekok kraiso godhog dhewe. Apa-apa wong wedok, apa-apa wong wedok. Lah iya to, ijolno wae. Ijolke ae. Apa ijolke magic jar kok kaya. Apa ana bojo kok ijolke magic. Lah kok anggere kesuwun kuwi to, bar mari kuwi setan nggo patok dawa. Turu mengkurep. Heeh. Wong lanang kok pameri wong wedok mengkurep. Lah terus? Nang Solo tuku dadi. Candileni. Gamon. Klambi lho maksudnya. Oh iya. Ya. Melampak tepe datan lesu piye sepira Mas sepira Mas melampak tepe walolo kadang-kadang catering sengkut bekut. Iya. Cepet yo Mas yo. Nyambut supaya gendang rampung. Catering arep. Ora guyang guyu lho kowe. Lah wong bocahe sumah kok yo. Iya. Ya ndek. Mugi antuk bareng. Yo yo.